sesarengan. Ini kurangi roba partisan aku ketemu sliramu. Aku terus mantep kepingin lawan gayang karo kakang lantir. Kok menawa mesti awake dhewe bisa manunggal rasa. Manunggal dadi siji. Lintang, lintang, jroning marang kakung mesti pancen bener apa dadi atur semono uga talene katresnan sanajan tak ucapake ning lati ing kabeh padha saka pengenan iku kanjeng bebasan tresno gandhe kang labete mangit kapita ing ora bisa medhetake talene katresnan kang wis tak pangku tumuju marang sliramu wae. Kula kagak sing rasa mono sambune jiwa kang lembut kang kebak rasa sungsum. Dasar rinang bebu kok sliramu matur kok ngendika yen tresnamu mung sak buku elem. Tegese buku elem iki mung cilik. Mongko yen tak gambarake. Tresnaku kakung marang sliramu sak gunung anak. Iki kok sliramu jebul sliramu gawe dolanan atiku kok. Sak aku nampa sekapesan. Tresnaku Gus
sak kukuiran. Kok dadi kowe Tresnamu ki mongko gedhe sak gunung anak. Upama ditimbang ora imbang. Amung sak kuku ireng. kok mereka sak kukuiran? Lho iki kan sunyatan Terus kamu sak sak gunung anakan gedine. Terus sing gedene sak gunung anakan. Paribasan kena angin lesus iso jubruk. Iya toh? Sing kok rapake yen ana angin lesus utawa lindu ngono. Iso jubruk kan dados marang sak gunung anakan. Ning ana lindu iso jubruk. Iya toh? Ana banjir iso longsor. Ning nek sak kukuiren diketok esuk sore pukul. Diketok sore esuk pukul. Tegese tresnane ora bakal ana enteknya. Dadi kaya ngono ta sing tak kata. Lah iya toh. Oh tak kira kowe gawe dolanan ati. Ora jeneng ati kok dolanan. Ternyata kok tak kaya. Ora. Dikandake nek tresnaku ki ora bakal tak cuwil-cuwil liyane mligi kanggo makan wangkir kok. Benar apa? Monggo tak gambarake. Sliramu kaya dene kembang. Aku dadi kembang, Iya. sampean dadi apane? Aku dadi tawon. Memang dunia ngentok bae. Kok arep entuk piye? Ane jeneng aku kembang, kowe tawone ra ya memang dunia ngentok tok. Ya menek ngentuk ki kala-kala wae. Tegese sing tak gambarake, saupama aku dadi kembang utawa tawon, jaga kembang sapa sing bakal metik utawa bakal gawe dolanan kembang iku mau. Aku sing jaga kasugengane kembang. Slametake. Ya kaya sliramu iku. Liyane kembang apa? Saupama sliramu kuwi kompor, Kompor. Iya. Sampean dadi apane? aku dadi celeke. Memang dunia mangkring bae. Ane aku kompor sampean terus apa dunia mangkring. Aduh, tegese yen kompor ditumpangi ceret ya ora wis pas kok. Ayo, liyane Paton kowe gelem ditumpangi ceret ya ora apa. iki lho Mas yo. Wes tenan kok. Aku ndeket lho sak-sak ketemu sliramu. Kakak, sing baku. Kan yo akeh para raja pengama sing bagus-bagus sing gagah pindeksa. Ning tresnaku mung kasok kakang langkir. Aku ora bakal tresnani priya liyane kakang langkir. Saupama kelakon sliramu kepengin putra pira dadi. Sing oke. Sing bukan iki pira. Ya 6 apa 7 ngono. Lah nek aku kepengin iki 11. Lah, ora ora sisan. Lah upama bal-balan tak Iki lho, sing baku kakak, sing jenenge putra iku uga paring Gusti Kang Akarya Cahya. Iya. Diparingi pira-pira dene ditampa kanthi senengane. iya iya. Aku bakal menagani ukap iki kesamkake. Aku percaya. Sumpah rakyat senajan ana pembayang akan diri. Ya wis siram sing apa? Oh, dados ngaten to, Kang. Panjenengan menika wonten raja penglamar